Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna natawassalu wa natashafa'u ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi thumma ila hadrati jamil muallifin wal musannifin wa nakhusu khususan musannifu hadzal kitab wa murabbi ruhina wa jasadina wa syekhina wa muallimina wa jami' ustadina wa man ajaza ilaina wa muallifayil kutubi ta'allamnaha thumma ila hadrati ummina wa abina wa jaddina wa jaddatina wa zawjatina wa awladina wa dhurriyyatina wa usulina wa furu'ina wa man intasaba ilaina Allahumma ja'alna wa iyyahum min ahli ilmi wa ahli khair bisababihim wa bikaromatihim wa syafa'atihim bitarini al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala al-musannifu wal muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amatana bi asrarihi bidaraini amin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alam anna dzikra asra'u fil fathi min sairil ibadah. Wa alam lan padha weruh sira yen anna dzikra ing setune zikir iku asra'u luweh gampang fil fathi ing dalem kabuka itabir min sairil ibadati katimbang saking sekerine pira-pira ibadah. Qala wasdawu sapa sayyidi Aliyul Mursafi rahimallahu ta'ala qad ajaza teman-teman apes sopo al asyahu biro-biro guru torikoh leres toh halamannya. Falam yajidu mongko ora nemu sopo asyah halaman 203. Falam yajidu mongko ora nemu sapa asyah lil muridi maring murid dawaan ing obat utawa ing tombo asro'a kang luwih rekat utawa luwih gampang luwih cepet fi jalai qalbihi ing dalem berseni atine murid. Min mudawamati dzikri katimbang saking langgengake zikir. Fa hukmu dzikri mongko utawi hukume zikir fil jalai ing dalem ambersehake lil qalbi marang ati iku ka hukmil hasa kaya hukumi krikil fin nuhasi ing dalem bersihake tembaga. Wa hukmu ghairi dzikri lan utawi hukume liyane zikir iku min wa hukmu ghairi dzikri utawi hukume liyane zikir min sairil ibadati saking sekerine pira-pira ibadah iku ka hukmis sabuni kaya hukume sabun fin nuhasi ing dalem bersihake tembaga. Wadzalika utai mangkono-mangkono bersihake tembaga nganggo sabun iku yahtaju butuh apa bersihake niku wau utawa dzalik
ila tuliz zamani maring suwine mangsa. Dipun dawuhaken wonten gene makalah niki wau bahwa anna dzikra asra'u fil fathi min sairil ibadah. Zikir niku paling cepet-cepete perkawis di dalam masalah cara bagaimana seorang salikin, seorang muridin mempercepat untuk membersihkan dan membuka tabir-tabir di dalam hatinya. Akeh tabir-tabir nang jerone atine murid, atine salik membutuhkan salah satu alat. Ingkang alat niki wau harus efektif di dalam kaifiyahipun atau caranipun berseni ati niki wau saking pinten-pinten tabir lan pinten-pinten tutup ugi pinten-pinten penyakit sing grogoti ati sehingga ati niku tidak mampu menjadi ati sing sae. Sehingga murid kemudian salik kemudian gagal di dalam proses menuju yang namanya wusul ilallah, balik nang ngarsane Allah niku podo gagal gara-gara ndak mampunya seorang salik, seorang murid itu mengelola hatinya dari berbagai macam tabir dan penyakit serta berbagai macam kotoran-kotoran hati dari hati itu sendiri. Monggo seorang guru-guru thariqah, para mursyid, para masyayikh ahli thariqah as-sufiyah falam yajidu lil murid dawaan asra'a fi jalai qalbihi. Dari berbagai macam teori ibadah niku ndak ono sing paling efektif, sing paling cepet ing dalam masalah berseni hati kecuali dengan menggunakan zikir. Maka lek menjenengan nang jerone ati wonten pertanyaan, kenapa di mana ada thariqah di situ mesti ono kewajiban-kewajiban zikir yang menjadi ketetapan daripada murid ahli thariqah niku piyambak. Karena sudah menjadi ijtihad para guru-guru thariqah bahwa amalan sing paling cepet saged buka pinten-pinten tabire ati, saged bersihake pinten-pinten kotorane ati, ndak ono maneh kecuali zikir. Zikir niku sudah sesuai dengan komposisi yang paling tepat di dalam membersihkan hati. Alat sing paling tepat, alat sing paling efektif di dalam membersihkan dan membuka tabir-tabirnya hati. Umpama alat ngoten niku pas ngoten nggih. Sampeyan kepingin dandan-dandan napa antara barang sing sampean dandani kalih alat sing sampean siapno niku pas. Nek alat yang mboten sesuai niku nggih saged tapi biasanya mboten efektif. Sampeyan butuh maku-maku dalam rangka nggaduk-ngadukno kerangka sebuah napa misale bangunan tertentu. Tapi sampean nggak nyiapne palu, ya saged paving sampean gawe nuthuk paku nggih saged, watu sing item nggih sampean damel nuthuk watu nggih napa paku nggih saged. Kunci Inggris sampean gawe nuthuk paku nggih saged. Tapi apakah seefektif kaya alat yang memang diciptakan kangge nuthuk yaiku palu iki mang? Maka nggak mungkin bisa seefektif itu.
Kalaupun tak bisa membutuhkan waktu yang lama, bisa jadi barang sing digawe nuthuk niki rusak dhisik atau ndak bisa maksimal ngeten. Jadi nek ana hubungan masalah urusan penyakit lan tabir-tabir sing nang jerone ati ndak ana maneh kecuali zikir. Maka bagaimana mungkin seorang muslim bisa anti terhadap zikir, sedangkan zikir itu sendiri sudah dinyatakan hasil ijtihadnya para ulama ahli thariqah as-sufiyah menjadi satu-satunya perkara yang bisa mempercepat membuka tabir-tabir hati plus membersihkan berbagai macam penyakit hati. Bagaimana mungkin permasalahan-permasalahan majelis zikir dipermasalahkan? Bagaimana mungkin wong ahli thariqah, wong ahli zikir yang mendawamkan zikir yang tujuan salah satunya ono hubungane masalah hati dipertanyakan keberadaanipun, diusik keberadaanipun, misalnya ngoten. Niku kan sebuah kelucuan gitu. Nah, maka bagaimana sekarang dengan kondisi-kondisi yang semuanya kegiatan-kegiatan dibatasi seperti ini? Maka kita secara individu pun kalah dengan kondisi seperti ini, karena zikir bisa dilakukan walaupun tidak dengan jamaah bareng-bareng. Meskipun dalam konteks-konteks tertentu zikir secara berjamaah itu juga diperlukan dalam aspek kehidupan, khususnya di dalam pembersihan kotoran-kotoran hati bagi wong sing sasik dereng saged semeleh niku wau. Bagi wong sing tasik sering urung iso ngalahake nafsune kan lebih dianjurkan untuk zikirku dengan bil jahr, bil jamaah, rame-rame banter itu malah efektif di dalam membersihkan hatinya dari tabir dan kotoran, selagi wong niku pancen termasuk wong sing tasik dereng saged ngalahaken nafsunipun. Maka di sini ada satu contoh perumpamaan, fahukmu dzikri fil jalailil qalbi kahukmil hasa fin nuhasi. Hukumi zikir di dalam rangka membersihkan hati seperti halnya hukumnya pentingnya keberadaane pasir dan kerikil yang kasar di dalam membersihkan tembaga. Sampeyan ngerti ibu-ibu nek mari masak nika butuh napa jenenge abu gosok yang notabene sing digoleki kasari, karena apa lebih cepet ngilangi irenge napa silite dandang, silite panci daripada sabun. Kalau golek pasir nang jopo diwosro-wosro itu lebih cepat. Hanya dengan beberapa goresan kotoran yang dimaksud itu sudah bersih. Mersini temboko nggih ngoten. Apalagi di dalam hukum fikih tentang thaharah, ketika kita hendak mensucikan najis mughaladah lak ngoten. Dibutuhkan disela-selani antara basuhan pertama, disela-selani lebu atau sesuatu yang kasar, endut, dibasuh maneh, diselani maneh, dibasuh maneh, diselani maneh, iku lek mughaladah. Berarti artinya setiap sesuatu yang susah untuk dibersihkan, maka ambillah alat yang sekiranya bisa mempercepat daripada proses pembersihan niki wau piyambak. Kados zikir iku digawe bersihni ati paling efektif. Kaya dene ketika wong bersihni temboko nganggo kerikil utawa pasir sing kasar niku. Wa hukmu ghairi dzikri min sairil ibadah. Nek hukumi
zikir ning sakliyane ibadah. Nggih. Hukume liyane zikir nang kanggo nang sakliyane apa sekerene ibadah iku kaya hukume sabun kanggo ngreseki tembaga niku. Napa saged, tapi sampeyan nggih kudu telaten sakniki berseni, besok berseni lagi, lusa berseni lagi sampai bersih. Mula awake dhewe iku biasane nek barang sing kerak, nek gak langsung kepengin berseni dikum. Kadang 3 dina, 3 bengi, kadang pirang dina dikum. Sing tujuane cek bersih, tinggal mudah nanti tinggal basuh bilas wis bersih. Artinya apa? Tetap butuh waktu yang lama kalau kita membersihkan hati dari tabir dan kotoran itu dengan selain zikir. Nah, dari kemarin dari beberapa pertemuan kita wis membahas kedudukan zikir kados mekaten ini kinten tambahan malih. Begitu pentingnya masalah zikir niku kados mekaten. Kalau wingi sampun wonten pembahasan tentang kedudukan wali karo masalah sing ana hubungane kali zikir niku piyambak. Ternyata bahwa wong sing dimudahkan di dalam mengingat Allah di dalam hatinya, zikrun fil qalbi, zikir ning jerone atine dimudahkan dan tidak mudah lupa, itu termasuk salah satu bentuk jalan cara Allah mengangkatnya untuk menjadi wali atau kekasihipun Allah. Ngoten. Dateng mriki nggih ngoten. Lah kotoran ati niku napa? Lah awake kan kudu ngerti. Nggih. Kotoran ati niku napa? Tabire ati niki napa lah ngoten. Sesuatu yang bisa menutup hati itu yang seperti apa? Yang dikategorikan kotoran itu yang seperti apa? Monggo sampai wonten setunggalipun dawuh wonten gini kitab Ta'limul Muta'alim, la tadkhulul malaikata baitan fihi, la tadkhulul malaikatu baitan fihi suratun aw kalbun. Malaikat boten purun mlebet teng griyane wong. Nggih. Malaikat rahmat, malaikat hafadzah tidak akan masuk ke rumah seseorang yang di dalam rumah itu terdapat gambar-gambar dan anjing. Nggih. Niki ngeten iki perlu dipun takwil. Nggih. Boten iso langsung dimaknai secara lafdhiyah terus dianggap ngono mawon, boten saged. Nek sampean ngeten iki dalil ngeten sampean gawe ngajine pengajian umum, gak mlebu malaikat nang omahe wong. Sing nang omahe wong duwe gambar-gambar. Lan ngingu asu, sampean dikrutuk watu ambek wong sing ngingu asu. Wong karepe niku gak ngoten. Yang dimaksud situ adalah rumah itu adalah hati kita, gambar itu adalah suasana khotir-khotir sing nang jerone ati sing tetep membayang-bayangi hati. Asu niku sifat keduniawiaan wong, sifat kedunyane wong sing sampai mlebu nang jerone hati. Artinya bagaimana? Berarti sifat kedunyan lan khotir-khotir itu akan terus tidak menjadikan bahwa diri kita itu bakal disambangi kalih malaikat rahmat, malaikat sing rahmat. Dan kepingin atine iku dirahmati kambe Allah, ayo dibuang khotir-khotir, khotir-khotir kumrentek nggih. Kegundahan ngrutune ati sampean entah masalah nopo kemawon niku jenenge khotir-khotir. Entah masalah apapun yang timbul di dalam hati itu niku namine khotir-khotir. Niku sing dimaksud surah gambar-gambar niku ngoten. Yang mana setiap kita ibadah itu enggak bisa enggak selalu tampak.
Ya. Ketok mawon, sing ketok nggih namung niku. Iku gambar sing ning jerone omah, artine gambar sing ning jerone atine awake dhewe niku. Nek niku durung ilang, durung bersih, maka itu namanya bahwa hati kita itu masih penuh dengan khotir-khotir atau penuh dengan surah, gambar-gambar. Bisa jadi itu keluar dari kurangnya tawakal awake dhewe nang ngarsane Allah di dalam menyikapi situasi dan kondisi nasib sing ana hubungane kalih awake dhewe. Bisa jadi sehingga ati niku ngresah, ati niku ngrutu, ati niku ngedumel. Nggih, ngrutu mawon nang pangeran. Enggak dionekne tapi ana teng jerone ati niku. Niku balak bahaya. Bisa jadi kita mencita-citakan sesuatu hal. Ning krono cita-cita niku sing dadi orientasi dan tujuan hidup, ketika ndak tercapai, wong niku kecewa sampai putus asa. Padahal putus asa ndak oleh, wala tai'asu min rauhillah. Janganlah berputus asa dari rahmat Allah. Iku singgare rahmati mboten nyambangi atine awake dhewe. Bisa jadi khotir-khotir ngoten. Bisa jadi karena awake dhewe dikai ujian oleh Allah tapi enggak tanggap dengan ujian itu, sehingga dianggap sebuah aib yang patut dibuang jauh-jauh, sehingga enggak mendapatkan nilai yang di tengah-tengah nalika awake dhewe nrimo ujian niku wae. Wakeh masalah-masalah niki sing ngarakno timbul nang jerone ati niku kathah. Dan iku iso dibuang dengan zikir. Nek susah mergo napa ayo zikir. Nek mboten siap mergo napa ayo zikir. Nek kecewa mergo napa ayo zikir. Solusi sing paling tepat yang ada hubungnya dengan kegundahan hati ndak ana maneh kecuali zikir. Lah wong sakniki niki mboten. Nek setiap enek wong galau, jawabane wong mesti ngeten, kurang piknik. Gitu mboten. Tahu nek sing ngomong kurang zikir rek sampean, mboten, kurang piknik. Sehingga ya temenan ya, piknik temenan. Ayo rek ngilangi ati sumpek nang ndi? Kono nang puncak kono nang pundi kono misale ngoten. Lek mudhuk tambah sumpek nopo tambah bunga, tambah nemen. Ning kono meng lali ku mergo dilalekno. Mergo napa? Seneng-seneng akhirnya nglalekno sesuatu niki wae. Tapi nek zikir enggak. Karena kita mengingat Allah dan Allah pemilik segalanya, maka apa-apa yang menjadi beban kita itu diambil oleh Allah karena barokai mengingat Allah niku. Gak krasa lho. Kok ilang moro-moro beban yang pikiran, beban yang hati, karena diangkat oleh Allah beban yang dirasakan oleh hati tadi, karena barokai zikir. Lek ngeten iki wis keterangan kaya ngeten iki adohe jerone sik kane dipertanyakan malih kira-kira kedudukane zikir. Ya. Sehingga di sana sini banyak orang yang mempermasalahkan zikir jadi gak ono dasare, jare gak ono dalile. Kon ngaji malih napa ngeten. Kadang-kadang orang yang tidak ada kompetensi di dalam bab tertentu itu kadang-kadang mengurai, mencoba untuk mendalili atau mengurai itu kadang-kadang boten tepat. Karena tidak sepaham dan memang bukan ahlinya kadang-kadang. Ini pentingnya zikir sampai kados ngaten iki. Ngilangi tabir niku sing menutup. Lajeng ngilangi kotoran-kotoran itu bersih nih. Ini dua hal ini yang harus
kita selesaikan dengan dengan zikir niku. Jadi ibadah sing paling efektif di antara ibadah-ibadah yang lain itu tidak ada lagi melainkan zikir. Tapi balik malih bahwa bisa jadi menjadi sesuatu yang paling berat saat ini di akhir zaman seperti ini, menjadi orang yang ahli zikir atau menjadi golongan-golongan ahli zikir. Karena bertentangan dengan apa yang menjadi kehendak nafsu. Sedangkan nafsu itu dilawan nganggo zikir sirno entek. Suwi-suwi terkikis, akhirnya suwi-suwi telas. Akhirnya atine dados ati sing gembuk, gampang nerima nasihat, gampang nerima rahmat, gampang digawe sabar. Jadi setiap gundah kita, kegundahan kita, kegalauan kita, obat yang paling mujarab tidak ada lain dan tidak bukan kecuali namung zikir. Apa obat neng akhir zaman itu. Zaman tingali dawuhipun Ki Rangga Warsita, sak bejo-bejane wong kang lali isih luwih bejo wong kang eling kelawan waspada. Niku sadurunge dawuh niku mboten ngoten, niku terlalu dijujuk. Ditenono ana ing akhir zaman bakal nemu zaman sing jenenge zaman edan. Ora edan, ora komanan. Nah, akhirnya sampai kepada satu kalimat, sak bejo-bejane wong kang lali isik luwih bejo wong kang eling kelawan waspada. Wong eling berarti sinten? Ahli zikir. Ditambah kewaspadaan. Eling lan waspada. Karena yang memiliki daya kewaspadaan itu hanyalah ahli zikir. Karena orang ahli zikir itu selalu muraqabah di dalam setiap gerak-gerik nafas utawa nafas yang keluar masuk itu selalu diawasi, maka waspada. Sedangkan wong sing blong atine mboten digawe zikir, wong gak tahu muraqabah dan sebagainya, ndak iso duwe kewaspadaan seperti yang dimiliki ahli zikir. Jadi jarno napas mlebu, napas metu, napas mlebu, napas metu wis timbarno, gak dibarengi nganggo zikir niku wae. Akhirnya tidak ada kewaspadaan. Karena tidak ada kewaspadaan, dirinya sendiri itu tidak mampu membedakan ini setan apa malaikat, ini diri kita sendiri ataukah nafsu kita, ataukah siapa yang sedang berbisik di dalam hati itu, yang sedang bertengger di dalam hati itu siapa, sampai mboten ngerti. Sehingga setiap ono bisikan dianggap bisikan gaib ae. Akhirnya dianggap wong wis top markotop, aku oleh bisikan gaib, aku oleh bisikan gaib. Dong bedakno awake dhewe ambek nafsune mboten paham kok bisikan gaib dari mana gitu. Iku iso muncul kaya mboten lek awake dhewe istiqomah zikire. Benar-benar istiqomah zikirnya baru bisa merasakan itu. Dan maka penting bagi kita sekali lagi setiap ngudari masalah, terutama sing wonten hubungane kalih masalah zikir dan sing wonten hubungane kalih masalah ati, satu-satunya solusi cuma dengan cara zikrullah. Ayo iling nang ngarsane Gusti Allah, karena itu alat yang paling cepat di dalam proses membuka tabir dan sekaligus dalam proses pembersihan hati dari semua kotoran yang berunsur dari semua sifat dan perilaku serta watak-watak kita manusiawi gitu. Sing ngebaki tenggene ati niku wae.
Iku penting teng riku niku. Kadang-kadang kemrungsunge tujuan niku nggih ngoten. Nggih. Kemrungsunge tujuan niku sing dadekne wong niku akhire kebat kliwat cara bahasa Jawane ngoten. Kepingin ngeten. Mila abai Imam Abu Nawas niku nate wasiat tenggene Abu Nawas niku dengan kalimat seperti ini. Abu Nawas, aku wasiat nang awakmu krana aku wis katene dipanggil kami Allah. Ojo wedi utawa ojo kepingin dadi apa-apa lan ojo wedi gak dadi apa-apa. Ojo kepingin dadi apa-apa lan ojo wedi gak dadi